wiwitane anderek sang bekti brenya bagus kang olah butenya Mas Gareng. Non dawuh. Sesuk-esuk mbokne gandeng presakno, galo nyoblos sirah tenan lho susuke. Mbok ben Mas niku wis bolong kendek 3 dina wingi kok Mas niku. Apa wis dirambang kok ngerti iki? Empun blekutuk-blekutuk munan kok. Kaya bane. Kadang tak celup nganggo lengopet dadi kena jebeber kae. Mbok iki ditonton Mas Tarno Tania Jaya. Oh Mbok. nggih Mas Tarno, bosku. Terima kasih sehat-sehat nggih Mas Tarno. Matur nuwun. Matur nuwun sanget ya Allah piyayi kok ya Jan. Iya Nduk Ria. sowan menyang kota gedhe Kentekan nabab kok. Pedhot napasi Nggih. rapopo. Menika nggih anu pikantuk salam. Saking Mbak Saraswati Dena. Ibu Ai. Oh, mbokku maratuwa ta? Jan. Wis iso nyekel WA to saiki mau to. Wah, kemajuan kok sakniki. Aki nek kandhane iki nek WA ngono gak enek titik komane dlujure. Mangga nak. Jenenge anggo Saraswati ta. bendera terus kayong-yon selendang kuning kang saking bukit Mbak Ria niki sing kagungan channel Sobat Ria Mas Gareng. Oh, sing kagungan channel YouTube, Mas. Nggih. Mbak sing kagungan channel YouTube Sobat Ria. Sobat Jenengan jare ya duwe channel YouTube. Nggih. Wis ora gajian, Mas, males. kok malas pripun ta Kopian ragat ora cair wis. swara kurang pramono ning wasesa ngungrup angungrum marang bendara Sulestya pijer ngincangake alis Sampeyan pun ngerti dereng Mas Gareng. Dawuh, Mas. Ngincangake alis kuwi piye sampeyan ngerti dereng? Cangak kalis ki nek ora salah ngene lho, Mas. Ngono lho, Mas. Kode. Piye. Ngono. Ngode ceritane. Kode. Nggih. Nek kaya mbok ganden. Anu kae lho Mas ngene-ngene kaya wong ingin kae lho Mas. Ngono. Niku nek ngode terus nek mbok ganden. Nek mbok ganden ngene niki ora wong ngincang kalis kok, Mas. Lah, Wong cacingen. Nek mbok ganden ki nek sasmita ngene ora mudeng. Kudune karo mlaku terus gantol sikil ngono. Ayo gek nang mburi. Nah, ngono kuwi lagi ngerti nek mbok ganden. kudu mloho ngono kuwi. Ayo ngono kuwi. Lagi paham ngono. Wong tuwek kok ngincang kalis. Malah alise kuwalik kuwi kok. Idep kuwi. Yuk. Terus tresno sesineman
Kok manut Mas Gogo? Apa-apa wae latihan sasi depan mesti tak Mana kota